Mula anak kok wani karo wong tuwa, halah, ora lek barokah uripe. Apa to sing gak kok wehne anak? Sampai sendok itu kok jenenge anakmu. Mangkok kok jenenge anakmu. Piring kok jenenge anakmu. Lepek kok jenenge anakmu. Owek kok jenenge anakmu. Kuwi mergo sayang apa samar ilang to? Oh, samar ilang. Wahai penghuni kuburan, gak pengen roh ceritane keluargamu ning Bayem Taman? Tak ceritani yo, sawahmu entek didoli karo anak-anakmu, tokomu entek, mobilmu tak ceritani. Anakmu ket saiki gak akor, royokan tinggalamu sing kok belani sampai ra salat ra Jumatan saiki dadi geger. Jabatanmu urung 7 dinane digentekni kancamu, tak ceritani kowe. Bojomu sing janji sehidup semati urung pendak pisan dirabi Kiai Lukman Blitar. Bu, jenengan ki lek umroh kira-kira budal dhewe teko nggen napa mboten? Jenengan ki lek haji budal dhewe teko nggen napa mboten? Jenengan ki lek ziarah Wali Songo budal dhewe teko nggen napa mboten? Awake dhewe ki urusan donya ki gak cukup dhewe. Sampeyan ki haji butuh KBIH, kelompok bimbingan ibadah haji. Sampeyan nek budal dhewe, wah, wis gak teko nggen yuk. Oh, Mekah Madinah bandarane kaya ngono kae, ya Allah. Kula kita ngaji ke Hong Kong, ning bandara Hong Kong nek ora diteri TKW gak iso teko Indonesia aku neh. Masya Allah, bandarane Hong Kong, ya Allah. Gate-nya niku enek 600. Itu lho kangge ngiburne kapal iki, ruangane iki enek 600. Engko sing arah rono kam ning kene panggene, sing arah Indonesia kene, arah Surabaya kene, arah Bayu. Kuwi jek ning Indonesia, ning donya iki lho, awake dhewe iki lho budal dhewe ra teko nggen. Sampe ngindangi dulure ning rumah sakit Dr. Sutomo Surabaya, dikai alamat anu yu ning lantai 2 ruang anggrek nomor 26, budal dhewe sampean rono, gak takon sapa-sapa, tak jamin mlebu kamar mayit awakmu yu. Lah, awake dhewe sok ning akhirat ternyata wong sak alam donya ki kumpul. Mulai Nabi Adam sampai Adam Malik, mulai Siti Hawa sampai Siti Bayem Taman. Lho, sampe nek ning kono sok budal dhewe gak teko nggen. Wong urusan donya lho gak teko nggen. Lho nggih, Mas polisi, sakniki golek SIM niku lho, lek gak lewat makelar angel lek luluse. Lah, iki tenanan, urusan donya kan gak cukup dhewe. Nah, aku ki pengalaman, Mas polisi. Engko nek ujian iki amen ndak lulus. Lah, ujian gawe SIM dalane mau menggak-menggok ngene sing ning Bayem Taman iki dalan kuwi ra enek. Lah ya lucu to. Lah, awake dhewe urusan apapun itu butuh orang lain. Apa meneh urusan akhir. Lah, Kanjeng Nabi dawuh yasyfa'u yaumal qiyamah salasah. Sok ning akhirat sing kena dijaluki nunut ki wong telu. Siji anbiya, tsummal ulama, nuli Mbah Abdurrahman gitu. Sampe nek arep budal dhewe nang akhirat ki lho modale apa? Eh? Arep modal ibadah, eleh, jajal deres Quran karo deres WhatsApp sregep endi? Ngisi kotak amal karo ngisi pulsa sregep endi? Eh, awake dhewe iki jek kaya ngono kuwi. Nggih napa nggih? Teng dalem panjenengan bar maghrib swara ngaji karo swara TV akeh endi? Awake dhewe iki jek kaya ngono kuwi yuk, kok arep modal ibadah. Modal nderek kiai kuwi wis istimewa, jangan katakan ndak NU NU-an sampe. Awake dhewe melu NU ki melu ula. Mergo sok ning akhirat sing kena dijaluki nunut ki ulama. Ngomong ning ibadah bolo-boloane lho. Mriki becek napa buuh? Kene nek ngarani wong kene becek apa buuh? Sampeyan gelem buuh ya mergo ora ya mergo ditonjok. Iya apa ora yu? Lek ora ditonjok buuh apa ora? Ora leh pret. Alhamdulillah Bu Bupati rawuh. Ibu Bupati niki. Oh, anggota dewan, ya Allah. Saking napa, Bu? Alhamdulillah PKB. Niku ya, niku sing setunggal iki anggota dewan. Eh alah, aku wingi ngaji ning Malang tok anggota dewan wedok yan PKB padha kali jenengan. Ning Malang winginane ngaji padha anggota dewan PKB ning Malang. Ning Malang. Aku ki cerita yu, aku winginane ngaji ning Malang iki petuk anggota dewan PKB, mulih iki lho disangoni. Lho, aku ki cerita. Wedok yo ah. Tapi ketoke gelange gedhe iki kok Malang. Oh, gak gelang. Tapi agemane apik ngono kok ketoke. Aku mulih disangoni. Aku mulih disangoni. Aku ki cerita. Orang jaluk sangu. Aku kok ngode. Isin aku ngono kuwi. Jadi awake dhewe iki tenan arep ngandalne amal iki masyaallah, Pak. Pak, jenengan nek Jumatan ning sak panjenengane nek dhuwit patang lembar, sing sak lembar 100.000, 50.000, 20.000, 1.000. Sing kok lebokne kotak amal pira, Pak? Dadi awake dhewe kadang masyaallah. Cara jenengan dina iki panen pari, Pak, 2 ton jenengan PP teng Baan. Jam 7 sampai jam 12 awan panas. Pol terus jenengan cekeri gabah jenengan iki. Sampai jam 12 jenengan pinarak nang kursi kesel, akhirnya keturun. Lho kok tangi-tangi 2:30. Lah kok durung salat zuhur. Metu teko omah kok mendung weteng arep udan. Hei. Urung salat zuhur, lek ditinggal salat zuhur gabahe kudanan, lek ditinggal ngetasi gabah, zuhure sing kepancal. Zuhuran apa ngetasi gabah? Dunyane karo pangerane diabot dunyane. Iki awake dhewe model ngono kuwi. Mula awake dhewe di kebanggaan sitok ae lah, mencintai ulama. Sampai hadir ning khol itu bentuk kecintaan panjenengan dengan ulama. Padahal Kanjeng Nabi dawuh yukhsarul mar'u yaumal qiyamah ma'aman ahabba. Besok awake dhewe iki ning akhirat dikumpulne karo sing didemeni. Sama nek demen karo kiai, sama demen karo ulama, sama demen karo mereka-mereka ini, insyaallah awake kumpul dengan mereka-mereka ini. Jangan katakan ndak khol-kholan. Ini khol itu memuliakan ulama. Lah awake dhewe iki lek memuliakan ulama berarti demen karo ulama, lek demen karo ulama sok ning akhirat kumpul karo. Sampe nek demen karo selebritis sok ning kono kumpul karo seleb. Ora teko nggen mergo awakmu dikai alamat palsu. Akhirnya ning akhirat mek kemana, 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 di mana. Mulakno demeno karo kiai. Lek demen kalau selebritis ning kono ora teko nggen mergo dijak maju mundur, maju mundur. Maju mundur kok cantik ya pekok kuwi. Ndelek maju maju oleh mundur mun. Aja maju mundur maju mundur. Nek niat maju lurah maju kok. Aja maju mundur, maju mundur. Lek wong pekok ngono. Lah jenengan nek mencintai ulama besok ning akhirat kumpul karo ulama. Betapa hebatnya adik kumpul karo ulama. Kula kagungan kitab Mbah Tofa namine An-Nawadir. Karyane Syekh Syihabuddin Al-Qalyubi, seorang ulama besar. Teng mriku diceritakne besok teng akhiratnya nek wong glantungan teng jembatan penghubung surga dan neraka, sirat sing dawe wong Magetan siratal mus ngisore neraka jahanam. Glantungan ajeng ceblok dumadane nek kiai liwat. Lah kok sing arep ceblok iki muni ya fulan akhisni akhisni, yai jenengan tulungi kula, jenengan tulungi kula. Akhirnya kiai niku noleh, ya rajul man anta, wong lanang sapa awakmu? Lah kok niku jawab, ana min jumlati asdiqaik, kula niku penderek jenengan. Kula niki sering rawuh acara haul panjenengan. Kula iki lek ditarik urunan damel haul bukti kecintaan dhateng panjenengan, kula tumut urunan. Kula mboten dugi tok. Ya Allah, Awakmu ora lurah Bayem Taman. Ya Allah. Loh, panjenengan Mbah Abdurrahman. Ya Allah, Yai, khole nika sakniki sing nanggung pemerintah desa lho, Yai. Wong ngoten bareng nggih. Wong Kabag Kesra iki mek dugi tok. Malah ora oleh njaluk proposal. Walah, awakmu nggih, Yai, kula niki penderek jenengan, jenengan iki lek ngaos kula selalu hadir. Akhirnya kiai niku dawuh, "Ya Rabbi, sadiqi, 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 Gusti niku penderek kula, kanca kula, sak majelis kalih kula. Jenengan tulungi Gusti kanca kula." Akhirnya Allah dawuh, "Malaikat, kalau enek wong arep ceblok. Paranono." Dijunjung kalih malaikat, diunggah nang jembatan, dirangkul kalih kiai, akhirnya mlebu swarga bareng karo kiai. Khol itu bentuk kecintaan kula karo panjenengan dateng kiai, Pak. Wis, muga-muga masyarakat mriki bar khol, masyarakat tambah barokah. Awake dhewe besok nang akhirat nderek kiai. Lho nggih. Sampai wonten cerita, Pak. Niki diunggah teng YouTube, kula dikritik habis-habisan. Dikatakan kok penak men to mlebu swarga. Lha pancen swarga ki hake Allah kok. Jadi swarga niku cara kitab Hikame ora mergo kualitas ibadah, mergo kasih sayangi Allah. Lho, enek lho PSK ki sok mlebu swarga ki enek kok dawuh Kanjeng Nabi. PSK ki lho. PSK. PSK. Nun nih. Lho, lek Allah sing mlebokne sapa sing mengi? Lho tenan lho, pancen Allah ki sing duwe swarga kok, sapa sak sire Allah kok. Wong enek sok wong ahli ibadah mlebu neraka ya enek. Mergo nyapa uripe ora tau rukun karo tanggane. Wonge teko. Gawe kacamata apa ora? Aku winginane ngaji ning Tulungagung, wong iki kacamata apa ora, lek sing nggih kacamata dicopoti kabeh kok. Lho, kula niki dikritik, cerita niki dikritik kok penak men mlebu swarga. Lah pancen swarga iki kasih sayangi Allah kok, ora mergo ngibadah awake dhewe kok. Besok enten tiyang niku badhe digiring mlebu neraka. Karo Allah ditimbali, "Kat dalem Gusti, arep kok go ning ndi?" "Ajeng mlebu dhateng neraka." "Sik. Takonono sik, biyen ning donya tau ndak pisan ning ngaji karo ulama? Lek tau, batalno barokah tau ngaji karo ulama." "Kang, sampeyan biyen ning donya tau pisan ning ngaji kiai karo ulama?" "Mboten." "Piye malaikat?" "Mboten, Gusti." "Nomor loro takonono. Biyen ning donya tau ndak pisan sak majelis mangan karo ulama karo kiai? Lek tau, batalno. Mergo tau lungguh sak majelis karo ulama karo kiai." "Kang, sampeyan biyen ning donya tau pisan sak majelis karo ulama karo kiai?" "Mboten." "Piye kat?" "Mboten, Gusti." "Nomor telu takonono, tau ndak pisan ning donya salaman karo ulama? Lek tau, batalno. Barokah tau salaman karo ulama berarti padha karo salaman karo kekasihku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kang, sampean biyen tau ning donya pisan salaman karo ulama?" "Mboten." "Piye malaikat?" "Mboten, Gusti." "Wis, takonono sing nomor papat, kok nemen-men bocah iki. Takonono jenenge. Golek jenenge padha karo jenenge ulama, cancelen, batalno mlebu neraka, lebokno nang swarga." Ditakoni, "Kang, jenengmu sapa?" "Nami kula Johnson." "Lho, kok jenengmu Johnson ki piye?" "Nalikane ibu meteng niku kalih jajan suweneng." "Oh alah, Johnson iki artine karo jajan seneng nggih." Enek tuh wong saiki jenenge anak berdasarkan sejarah iki kan enek. Mergo bapake sopir, anake lahir lanang terus dijenengne Randy, artine leren ning endi-endi. Mergo bapake sopir. Wong meteng 9 sasi iki gak krasa lek arep babaran. Lah kok ndelok TV? Lah kok ndelok TV, lho babaran ning ngarep TV. Lah kok anake lahir wedok, lho kok dijenengne Novi, artine nonton. Ngapunten Mbak Novi, ngapunten. Lah iki jenenge Johnson. Akhirnya kalau Allah wis golek ana ulama sing jenenge kiai sing jenenge Johnson. Digoleki teko Timur Tengah, terus teko Amerika, Afrika, gak enek sing jenenge Johnson. "Piye kat?" "Mboten enten." Neng dilek menggoleki teng mriki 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 lho, kono ning Asia Tenggara enek negara jenenge Indonesia. Kuwi mayoritas penduduke wong Islam. Golekno ning kono kiai sing jenenge Johnson, goleki karo malaikat. Enek kiai namine Hasyim Asy'ari, enek kiai namine Mbah Wahab Hasbullah, Mbah Yai Bisri Samsuri. Goleki enek kiai namine Kiai Ihsan Jampes. Enek kiai namine Kiai Dahlan Jampes, enek Kiai Makhrus Ali Lirboyo, Kiai Idris Marzuki Lirboyo, Mbah Abdul Karim Lirboyo. Goleki neh Mbah Yai Jazuli, Mbah Yai Hamim, Mbah Yai Huda. Goleki enek ning Blitar enek kiai namine Mbah Yai Yasin Yusuf, enek ning Jember namine Mbah Yai Soleh Afandi. Wes goleki piye kat mboten enten, Gusti. Sapa ae sing kok goleki niki lah kiai top-top. Golekno kiai sing elek-elek. Akhirnya digoleki enten yai. Niki elek-elek kiai saking Blitar namine Kiai Lukman Syafi'i. Niki wis elek-elek kiai. Akhirnya digoleki kiai sing jenenge padha karo wong sing lagi dilebokne neraka, lho kok mboten panggih. Akhirnya dituntun karo malaikat dilebokne neraka, meh mlebu neraka, lho kok ditimbali karo Allah. Kat, balik nang rene. Lho enten apa, Gusti? Batalno. Lho enten apa? Tibake bocah iki duwe kanca sing kancane demen karo kiai. Mek barokah duwe kanca sing kancane demen karo kiai dibatali mlebu neraka. Panjenengan iki mboten duwe kanca. Panjenengan mboten namung demen karo kiai, tapi panjenengan iki nderek kiai, nderek Nahdlatul Ulama, ngekholi kiai. Ini satu bukti bahwa panjenengan mencintai. Wis, muga-muga awake dhewe esuk disafaati karo kiai. Amin ya rabbal. Kula baleni malih nderek dawuh Pak Lurah, sok tahun ngarep dienekne neh nggih. Oke, Pak Lurah. Sing ngaji mboten kula mboten napa-napa, wong Blitar ya kenek. Berarti aku neh no berarti. Wis satu kalau kita pancen ulama niki mulya lho. Lho, jenengan iki lek tak critani ning alam donya iki jane sing ampuh lek mek loro ta. Ning alam donya iki sing ampuh mek loro, siji wong tuane dhewe-dhewe. Wis ora eneng wong ampuh ning alam donya iki ngalahne wong tuane dhewe-dhewe. Saking mulyane sama jadi wong tuwek, ridallah fi ridal walidain wa suhtullah fi suhtil walidain. Ridhone Allah didele nang ridhone wong tua, murkane Allah didele nang murkane wong tua. Lho lak pol-polan to. Allah lagi lila lek bapak ibuke lila, Allah melu gak lila lek wong tuane ora. Sampeyan dadi wong pinter, gelarmu tumpuk-tumpuk, profesor, doktor, insinyur, MSc, komplit sak WC-ne pisan. Tapi lek wong tua gak lila, Allah melu mboten. Mending gak duwe gelar yu, mek duwe gelaran karpet lho, wong tua lila Allah melu lila. Aja kok sembranakne wong tua loro niku. Sama jadi wong ahli sedekah, donyane entek ge bangun masjid, TPQ, madrasah diniyah. Donyane entek ge santunan yatim piatu, janda miskin, ahli sedekah. Rungokno, wong tuwek gak lila, Allah melu mboten lila. Mending nukokne cenil bapak ibu entek 2.500, bapak ibu lila Allah melu. Sampeyan dadi lurah, dadi camat, dadi bupati, gubernur, anggota dewan, lek perlu dadi presiden genteni Pak Prabowo, lek wong tuwek gak lila, Allah melu mboten lila. Yo. Yo. Ngapunten mboten nglecehne, ngapunten, mending dadi tukang golek rosokan tapi wong tua lila Allah melu. Sama jadi wong ahli ibadah, salat mesti jamaah, terusan istiqomah, tahajudan istiqomah, salat duha istiqomah, bathuke ngecap yen susun 28. Wong tua gak lila Allah melu mboten. Mending mijeti bapak ibu isune 5 menit, bapak ibu lila Allah melu lila. Sampeyan pengen bukti, Kanjeng Nabi ki murid sahabat jenenge Alqamah, arep sedo meh gak iso ngonekne kalimat la ilaha illallah mergo nalikane uripe tau nggelakne ibuke. Begitu ibuke gelem ngapura, lagi Alqamah iso ngonekne kalimat la ilaha illallah. Iki murid Kanjeng Nabi lho, meh kepleset. Wis sing di wong tuwek apik-apik karo wong tuwek. Le, arep rabi aja golek ayune, golek lilane wong tuwek. Ayu lek wong tuamu gak lila aja kok terus nih, Allah melu gak lila. Nduk, lek rabi aja golek gantenge, golek lilane wong tuwek. Wis seneng karo solikin, wong tuamu gak lila, aja kok terus nih, Nduk. Kok wong tuamu seneng karo solekan, milih solekan, Nduk. Lah nggih, kowe demen karo Solikin, wong tuamu gak lila, kok kowe mbangkang. Oh, gak barokah, mergo Gusti Allah ora. Kok wong tuamu demen karo solekan, senajan kowe gak demen, turutono, Nduk, lek wong tuwek lila Allah melu. Lah solekan niku lho, Pak Lukman mboten patek ganteng, cek ganteng Solikin. Nduk, ganteng karo ora ki mek masalah lampu. Angger lampune kok pateni, Solikin karo solekan padha. Bu, bapake cacah sing nyolot ketok tuwek, lek bengi lampune dipateni ya, Bu, ya. Kowe kok nyolot nemen to ya. Jadi wong tuwek awake dhewe iki hebat lho. Pancen lek ditotal, Mas, uripe wong tuwek iki mek entek ge ngurusi anak lho. Ya napa mboten? Arep turu mikir anak, tangi turu mikir anak, sampai turu ngimpekne. Apa terus dijaluk anak lek sampean mampu gak kok turuti? Lho tenang, njaluk motor kok tukokne, mobil kok tukokne, njaluk omah kok gaekne, njaluk sawah kok lungne lek urusan anak. Lho tenang, anake sampean sekolah 18 tahun iki sampean lila kok. Lho nggih. TK 2 tahun, SD 6 tahun, 8 tahun, SMP 3 tahun, 11 tahun, SMA 3 tahun, 14 tahun, kuliah 4 tahun, 18 tahun sampean ngragati anak. Mbok wis tamat diapakne awakmu. Diapakne mek dikai kaos SMP Negeri Mbah Yem Taman gitu. Wis sampean delok to. Anakmu wisuda ditelepon kok nang Magetan, teko kono diapakne mek dijak foto. Lho wong tuwek lek urusan anak tenan. Lho apa to gak dituruti? Lho lek perlu nyawa kuwi lek sing njaluk anak diwehne, Mas. Tangga kula anake wedok mati, bapake nangis seminggu ndak meneng. Pak Lukman, anak wedok kula ninggal, cara nyawa kena dijolne, tak ijolne Pak Lukman. Ben kula sing mati pun anak kula. Tak kula niki. Tibake wong tuwek lek urusan anak nyawa kuwi dilungne ta. Sampeyan iki lek anakmu ora mari-mari lara, sampeyan wani kok ngijolne penyakit lho wani. Lho, sampeyan di anak lara gak mari-mari, donga ki lho ngijolne penyakit, njaluk ning Allah wani, Gusti lek penyakit kena dipindah. Pindah mon penyakit anak kula teng kula. Pun anak kula sing lara ben kula sing lara. Lho, wani yu. Apa to sing gak kok wehne anak? Sampai sendok lho kok jenenge anakmu. Mangkok kok jenenge anakmu, piring kok jenenge anakmu. Lepek kok jenenge anakmu, owek kok jenenge anakmu. Kuwi mergo sayang apa samar ilang to? Oh samar ilang. Ora lebu, sama tak takoni jawab jujur, lamun jenengan yasinan pengajian terus entuk Nogosari sitok didahar apa digo mulih? Kok wehne sapa? Sapa muni bapake ngono? Lho nggih. Mula sing di wong tuwek tulung, apik-apik karo wong tuwek. Wong tuwek iki uripe mek entek ge ngurusi anak. Mula anak kok wani karo wong tuwa, halah ora lek barokah uripe. Wis ta, Pak? Mula iki tenan cara gak manut wong tuwek njelebut to, Pak. Lho kula iki biyen SMP SMA niku urip kula mek ning pinggir dalan, Mas polisi. Bambung. Tamat SMA ibu kula muni, Lukman mondok. Jajal tak turuti mondok, gak ketang imami tahlil payu saiki, Pak. Iki barokah manut karo wong tuwek ini. Hoi. Aja milih Solikin, milih Solekan. Tenan. Sing di wong tuwek diopeni, carane ngopeni wong tuwek gampang. Tembung sak tembung dihati-hati, golek wong tuwek gelo Gusti Allah melu. Aja bantah karo wong tuwek lek ndak cocok meneng, ku Allah sing ngeki jalan keluar. Nomor loro aja pelit, ngetos pelit. Medit apa kene ngarani? Cetil, aja cetil. Sampeyan nek karo wong tuwek hitung-hitung, demi Allah, Allah genten hitung-hitung karo sampeyan. Sampeyan nek pengen Allah gak hitung-hitung ngesoki rezeki sampeyan, mulai hari ini rungokno, aja hitung-hitung karo wong tuwek sampeyan. Wes, engko aja susu mulih, golek toko buka. Tuku kacang atom karo roti sisir. Mbok iki diparani dok dok dok, sapa kuwi? Aku mbok, sapa? Tun. Napa Tun? Kacang atom karo roti sisir lho. Kok dengaren teton tas diomongi Pak Lumpan. Lah, nyapa ta awake dhewe iki ekonomine kangelan? Ya mergo gak apik karo wong tuwek iki lho. Jenenge omah wis nyanding wong tuwek malah ra tau masak. Bedino sarapan njaluk mboke. Mulih nggawa sego sak piring, jangan sak mangkok dikene sing lanang, wah, tak jamin kere kowe engko. Leren nek ngrepoti wong tuwek. Iki ana sing batin terus terus. Terus niku lho anakku ning isor cagak lho, terus terus. Sesuk ibuke diparani. Bu, napa, Nduk? Mulai saiki listrik sing bayari tiap bulan aku. Bu, napa? Jenengan ki jane karo bapak iki berase sak wulan tak pira? Alah, wong loro mek 15 kilo cukup. Aku sampai sak terus nyukupi aku. Bu, napa lauk pauk 1,5 juta cukup pejari aku. Ngono lho dadi anak iki. Sok poso mboke diparani, Mbok, ora usah mikir buka sahur. Penakno lemu taraweh, penakno lemu tahajudan, penakno lemu darus, sahur karo buka tak teri. Iki meja sakmene mbane, rasah mikir jajan ge lebaran, aku sing nyukupi. Anak iki ngono. Bu, nyapa iki sampean kangge lebaran klambi telung setel, Pak. Sampean telung tesek setel. Nyo iki 20 juta ge persiapan lebaran. Per. Aku erong tau. Sama nek gak hitung-hitung Allah genten ora hitung. Wis mulai hari ini berbaktilah kepada kedua orang. Monggo ziarah Wali Songo, jangan lupa ziarah ning makame kedua orang tua. Nomor loro, wong sing paling hebat di atas bumi ini ulama. Karena ulama ki sing nuntun awake dhewe ngibadah. Urip ning donya ki tugase sitok, ibadah. Lah, ibadah ki butuh syarat loro, siji kudu ikhlas. Ikhlas kuwi apa? Ikhlas kuwi ora butuh diakoni wong, butuhe mek diakoni Gusti. Deloken bocah lek beneh. Tas diterangne bab kiai munggah salaman karo kiai. Oh alah, Nduk, Nduk, kaya ora nganggo duit aku mau. Nah, yo wayahe disangoni. Kuwi yo batin Pak Kiai ini ra duwe duit, yo pancen aku rene golek duit ta. Ya Allah, kuwi putrane sapa kok kuwendel meneh. Wis, muga-muga dadi salihah. Awake dhewe iki ning donya tugase ibadah. Lah, ibadah ki butuh syarat loro cara kitab Bajuri. Siji kudu ikhlas, ikhlas ki maknane mek butuh diakoni Gusti, ora butuh diakoni sapa-sapa. Bene sampean diarani wong pelit bene, sing penting Allah ngarani loman. Ngono lho, kuwi jenenge wong ikhlas ki ngono kuwi. Bene sampean diarani wong wedok ora beneh karo sing lanang bene, sing penting Allah ngarani beneh. Kuwi jenenge wong ikhlas. Bene, Pak, sampean diarani wong ora beneh karo wong wedok bene, sing penting Allah ngarani beneh. Kuwi jenenge wong ikhlas. Wong ikhlas ki mek butuh diakoni Gusti. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Kuwi lho wong ikhlas. Ibadahku, salatku, uripku, matiku mek butuh diakoni Gusti. Bene Pak Lurah sampean darani lurah elek bene, sing penting Allah ngarani apik. Sama lek nguruti lambene wong sak mbayem taman mumet. Lha nggih awakmu lek njaluk, wah, bene, kok sing dadekne lurah ya Allah. Angger sampean diakoni apik karo Allah, sok lek magang lurah panggah menang. Aja nuruti kae. Ngono, ngono lho Pak, kuwi jenenge wong ikhlas, ora butuh diakoni. Wong butuh diakoni Gusti. Bene sampean darani wong lanang gak beneh karo wong wedok bene, sing penting Allah ngarani beneh. Toh nyatane njaluk omah kok gaekne, motor tukokne, mobil tukokne, gelang kalung tukokne, kurang apa? Jilbab robani kok tukokne, Robina kok tukokne. Lemari es satu pintu tukokne, dua pintu kok tukokne, sampai ndak enek pintune kok tukokne. Heh? Njaluk gelang kok tukokne, njaluk kalung kok tukokne, njaluk bingkel kok tukokne sak klintinge pisan. Karepe lek bojone metu sing lanang ben krungu klinting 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 klinting. Lha wis kaya ngono kok jarane wong lanang ra beneh ya bene, sing penting Allah ngarani. Sama jarane wong wedok ra beneh bene. Toh nyatane sing adang sampean, sing umbah-umbah sampean, sing nyapu omah sampean, sing ngeterne anak sekolah sampean. Kurang piye sampean? Sembarang urusane sing lanang sampean sing nandangi. Jam 12 bengi sampean dijawil, "Dik, Dik." Oke. Kok kaya ngono jarane wong wedok ora beneh ya bene, sing penting Allah ngarani. Bu, wicarane ikhlas nggih. Penting diakoni Gusti. Mula dadi wong wedok aja gampang update status. Wong tukang update status iki wong sing butuh diakoni wong. Wong ning omah sepeda motor ora gablek kok foto ning sandinge Pajero. Terus digawe status ben diarani wong Wonge teko. Kudunge ireng. Elek to. Wong umur kok diluapi status. Lagi di oh njaluk donga apa, Lur? Yo gak penting update status. Ngono lho. Hei. Wong update status iki wong sing butuh diakoni wong. Lagi di rumah makan ayam goreng Magetan, padahal mek liwat tok terus foto. Wong saiki uripe lak mek butuh diakoni wong. Profile rangkul-rangkulan karo ibu bupati, ben diarani dekat karo profile ngalung serban ben diarani kiai. Kuwi jenenge wong butuh diakoni wong. Kula isih urip urung wong iki lek duwe HP kok bolak-balik ganti profil. Iki ketok wong butuh diakoni wong. Kula selawase urip urung tau ganti profil, Pak. Nomor HP kula panggah profile anak lanang loro kula. Aku ora tau ganti. Lah nyapa ora iso ganti. Aku yo ora tau update status. Lah nyapa nah inyo. Lah awake dhewe iki ngibadah syarate loro, siji kudu ikhlas, loro kudu padha karo tata carane Kanjeng. Lah awake dhewe iki iso ngibadah padha karo Kanjeng Nabi liwat nderek piwulange ulama. Wis. Lek ngono ulama ning donya dibutuhne, ning akhirat ya dibutuhne. Mula ning alam donya sing mulya ki ulama, mergo ulama ki gedhekne ruhanine awake dhewe. Lah wong tuane awake dhewe gedhekne jasmanine awake dhewe. Mula panjenengan malam hari ini ngekholi berarti itu satu bentuk kecintaan datang ulama, ngekholi para pejuang teng Bayem Taman. Kanjeng Nabi dawuh, man lam yaskurin nas lam yaskurillah. Sapa wonge gak duwe matur nuwun karo wong-wong sing babat tanah Bayem Taman, maka wong kuwi padha karo gak syukur nang ngarsane Allah. Jenengan dalu menika ngenekne khol, ndongakne para perintis bumi Bayem Taman, itu menunjukkan panjenengan syukur datang Allah. Muga-muga leres dawuh Pak Lurah, barokah jenengan ngekholi para leluhur, panjenengan berarti mensyukuri nikmat Allah. Muga-muga leres dawuh Pak Lurah, Allah nambahi nikmat datang warga Bayem Taman. Amin ya rabbal. Nomor kali, kalau kita bicara khol berarti kita bicara kematian. Rungokno, kabeh wong bakal mati, Pak. Dunia ini akan kita tinggalkan, Pak. Sehebat apapun manusia, kullu nafsin za'iqatul maut, pasti mengalami kematian. Sapa to wong ora mati? Pak Harto kurang hebat piye dadi presiden 32 tahun. Waktu Pak Harto dadi presiden sapa gak wedi karo Pak Harto? Waktu Pak Harto gerah sakit niku ning rumah sakit ditunggoni 30 dokter terbaik di Indonesia. Ning jaba rumah sakit ditunggoni karo pasukan pengaman presiden. Ewa semono malaikat maut mlebu sitok endane sing roh mati Pak Harto. Lho Pak Harto lo mati apa meneh kami tuwa. Mati. Lho wong paling sehat sak Indonesia mati sapa? Menteri Kesehatan. Pak SBY iki di Menteri Kesehatan jenenge Endang Rahayu Sedianingsih. Wong paling sehat sak Indonesia. Arep turu ngomongin kesehatan, tangi turu ngomongin kesehatan, sampai turu nang ngimpi nyuntik, mati. Tangga kula winginane mati, Pak, padahal duwe apotek. Duwe apotek lho mati. Gek lorone mek darah tinggi, gek obate komplit ngono. Mati. Wong paling rasa sak Indonesia yang mati, rasa. Mbah Marijan lo mati, apa meneh Mbah Tumijan. Sampai ning Indonesia nek uang karo mboke dijenengne gesang. Lho gesang iki lho mati. Sing nyanyi Bengawan niku namine gesang. Sedo. Gesang kok mati. Lah, kabeh wong iki bakale mati. Lah, wong niku lek wis mati, jangan eling-eling. Butuh perkara telu. Awake dhewe sok bakale mati, lah wong mati iki butuh perkara telu, siji butuh tinggalan. Siji butuh tinggalan. Kula, cara kula tak takon jenengan, Bu, cara Allah utawa malaikat nawani jenengan, jenengan ditawani umur dawa karo umur cendhek, milih pundi? Umpama ditawani umur dawa karo umur cendhek, milih umur? Umpama pilihane telu. Umur dawa apa umur cendhek apa ora mati-mati? Lah, aku milih ora mati-mati, Pak Lurah. Loh, napa enten wong ora mati-mati? Enek, mati ki mek ketoke, hakikate jek urip. Kulo wong hebat, Pak. Enek ning donya ki wong ki mati ketoke, tapi hakikate jek urip. Jenengan nek tindak teng Blitar, enek makom, niku makome Insinyur Soekarno. Presiden pertama Republik Indonesia niku dimakomne teng Blitar, namine Pak Karno. Pak Karno niki tibake ketoke sedo, hakikate jek urip. Lah, nyapa? Lah, bendina nampa tamu kok. Pak Karno ki tamune ra pedhot. Mulai teko Blitar, luar Jawa Timur, luar Indonesia, luar negeri. Pak Karno ki pun sedo, tapi tamune gak tau pedhot kaya wong urip. Lah, awake dhewe urip ora tau duwe tamu kaya wong. Lho, lek ngono ki hakikate jan wong-wong mati iki jan iki. Lho, Pak Karno ki lho, Pak, jan kaya wong urip. Lah, bendina napa tamu kok. Lah, awake dhewe urip ora tau napa tamu kaya wong. Yo. Yo. Pak Karno iki pun sedo, tak critani. Fotone iki didol payu. Tulung yu, bar pengajian fotomu gedhekno dolen. Iki lho, Pak, orang hebat itu. Loh, Pak Karno ki duwe tinggalan apa? Loh, Pak Karno ki duwe tinggalan bangsa ini iso merdeka. Itu lantaran Pak Karno lho. Walaupun bangsa ini semua ikut berjuang, tapi bapak proklamator itu Pak Karno. Pak Karno ki pun sedo, Pak, tapi bendina dibahas wong kaya wong urip. Cah TK bahas, SD bahas, SMP bahas, SMA bahas, kuliah bahas, nang perapatan bahas, pos kamling bahas, nang warung kopi bahas. Pak Karno ki pun sedo, tapi bendina dibahas wong kaya wong urip. Lah, sing rawuh ning kene urip ora tau enek sing bahas kaya wong. Lho, lek iso manusa ki urip terus iki lho. Sampeyan nate tindak teng makome Gus Dur? Teng Jombang. Boleh kadang sampai merinding, jenenge pintu makam ditutup lho, sing arep sowan ning Gus Dur iki uleng-ulengan. Pintu ditutup lho, sing antri iki panjang pengen sowan Gus Dur. Ya Allah, Gus Dur iki tibane kaya wong urip, tamune ra tau pedhot. Ya Allah. Gek sowan ini Gus Dur iki kabeh nahlil, mulih sitok ora ana sing digawani berkat. Lho, ngono kuwi lho ikhlas kuwi wong hebat. Yo njajal awakmu ngenekno sewon, tanggane undangan mulih ra kok gawani berkat, mulak viral ning TikTok kowe. Lho, Gus Dur niku ceritane, Pak, teng makame Gus Dur enten kotak amal. Itu satu bulan iso ratusan juta, Pak. Itu disedekahkan ning yatim piatu. Jadi Gus Dur ki wis sedo, tapi iso sedekah ning yatim piatu ki lho, jan wong wong urip hakiki nek ngono kuwi. Duwe wis sedo kok iso sedekah iki. Heh, nek iki urip kok nile. Jane urip apa mati? Wong ditarik bungkusan gawe khol ngono kuwi ya lawange ditutup. Iki jane omahe wong urip apa omahe wong? Lho. Mas polisi jenenge nek tindak teng Ampel. Sunan Ampel iki pun sedo tapi iso nguripi jutaan wong iki, Pak. Aduh, ya Allah, wong ki lek mulya. Mulai bakul serban, bakul kopiah, bakul klambi, bakul sarung. Bakul jilbab, ya Allah. Bakul tasbih wis, bakul bakul kurma, wah, bakul non. Bakul sego pecel, sopir bis, sopir becak, sopir elep, perhotelan, jutaan orang iso diuripi lantaran makome Sunan Ampel. Sunan Ampel ki wis sedo tapi kaya wong. Bu, awake dhewe lek iso urip terus gak mati-mati. Lah, piye carane awake dhewe urip terus gak mati-mati? Siji, pesenku, lek iso duwe tinggalan. Mergo wong ki lek duwe tinggalan, Pak, mati ki mek ketoke, hakikate jek urip. Saya tidak bisa membayangkan betapa agungnya, betapa mulianya wong sing wakaf tanah di masjid. Iki sing wakaf tanah masjid niki, Pak, iki duwe tinggalan, Pak. Iki kaya wong urip. Lah, sing wakaf tanah iki pun sedo. Ora usah salat, oleh ganjarane salat kok. Kok masjid iki ge Jumatan isine wong 100, iki sing wakaf tanah oleh ganjarane wong Jumatan 100. Wong mati kok iso oleh ganjarane salat iki. Mergo duwe. Iki lho sing wakaf masjid iki. Ya Allah. Kula nuwun sewu, Pak Polisi, Mas Tentara. Kula niki lek nuwun sewu, kita boleh beda pendapat, Mas anu sinten niku, Kabag Kesra. Kula iki Pak Harto dikai gelar pahlawan iki kula ya setuju, Pak. Karena Pak Harto ki tinggalane akeh. Sampeyan tau ngitung tinggalane masjid Pak Harto? Pak Harto ki ninggali masjid akeh 999. Jenenge Masjid Yayasan Amal Bakti Muslim Pancasila. Kuwi tinggalane Pak Harto. Lah, terus sing tukang ngelok-ngelokne Pak Harto ki duwe tinggalan apa, aku tak takon saiki. Eh, sing ngelokne Pak Harto gini gini gini, sing mengatakan dirinya pahlawan reformasi, kowe duwe tinggalan apa? Lho, lek wa khuliqal insanu ki dhaifa, manusa ki gak sempurna. Lek kok goleki eleke, siapapun duwe elek, Pak. Tapi Islam mengajarkan kita aja kok delok eleke, tapi delok apike. Pak Harto ki ninggalne SD Inpres sekitar 150 ribu, Pak. Sing ngelekne puskesmas ki Pak Harto, tol Jagorawi ki Pak Harto. Aku kok mbela Pak Harto ora, tapi Pak Harto ki wong hebat, duwe Kalau ya kok ngelem Pak Jokowi mboten. Tol mulai Palembang sampai hari ini Probolinggo, sing kula tau ngambah kabeh, ngapunten. Niku ya termasuk tinggalane Pak Jokowi lho. Pak Jokowi yo apik lho. Duwe tinggalan kok. Lah, terus Roy Suryo ki tinggalane apa jajal? Eh? Lho, sampean nek delok wong apik apa ora, delok tinggalane kuwi lho. Mek perkara ijazah ngono dadi gemberah. Realita perjuangannya lho yang kita hargai. Eh? Lha, nuwun sewu, kula kok ngenyek mboten, wong aku duwe menteri gak apal lagu Indonesia Raya ki ya mek Roy Suryo kuwi ya. Lho, niku mboten apal lagu Indonesia Raya kuwi tau dadi menteri, bebas aku, Pak. Kok tau duwe menteri gak apal Indonesia Raya. Terus nasionalismemu ki lho ning ndi? Eh? Mula sampean sing ngetokne ijazah endi ki jenenge UGM wis muni asli kok. Kayak sampean tamatan SDN 1 Bayem Taman diomongi ijazahnya palsu. Lah, guru-guru SDN Bayem Taman 1 ngomong lek sampean ki murite kok. Lho nggih, mun sampean iki lek ndek ijazah asli apa ora, tulung takokno Roy Suryo. Ngapunten, Pak, kita bisa berbeda pendapat, monggo. Mula nuwun sewu, Pak Lurah, Pak Prabowo ki karepe ya lek mati ndek tinggalan, mula gawe koperasi Merah Putih. Kuwi karepe sok lek mati ben tinggalan. Ning payu apa ora mbuh. Lho, ki karepe Pak Prabowo ya aku sok lek mati ben duwe ting. Lho, lek sampai koperasi Merah Putih iki berkembang barokah, Pak. Wow, iso dadekne lantaran Pak Prabowo ya mulya nang akhirat. Ya kita doakan muga-muga ini pancen nanti ke depan iso barokah ning rakyate. Tapi kadang kula ya bingung ning Jember niku lho, Pak Kabag. Enek koperasi Merah Putih ning ngarep kuburan no. Nah, ning nunggu nyapa? Kula tas kok Jember, kula kan wong Jember tuh, Pak Kabag. Lha tenan. Kula tas kok Bojonegoro ki ya ning perbatasan Bojonegoro Nganjuk ki ya enek. Ning kok ning tengah alas terus ning tungku. Ngaku tas teko Magelang kok yo an. Ngono kuwi enek ki yo ning pojok gunung, lek munggah tok kangelan. Lah terus yang tuku. Tapi karepe yo apik, karepe ki yo. Iyalah. Bu, ayo awake dhewe lek iso duwe ting ning kene urung enek masjid, sampean mampu bangun masjid, sampean bangun masjid. Kok sampean sedo kok masjid ki jek urip, sampean koyo wong urip mergo masjid iki dadi tinggalan sampean. Ning kene urung enek musala, sampean bangun musala, sampean sedo. Kok musala ki jek urip, sampean koyo wong urip mergo musala ki dadi tinggalan sampean. Sampean mampu bangun TPQ, bangun TPQ. Kok TPQ ki jek urip, sampean wis sedo, sampean koyo wong urip mergo TPQ dadi tinggalan sampean. Lah piye bocah TPQ bendina ngaji, per huruf dikai 10 kebaikan. Lah terus sing bangun TPQ sing pun sedo iki lho pira ganjarane kaya ngono. Mergo Quran dawuh inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa asarahum. Aku sing nguripi wong-wong sing wis mati. Aku sing bales kebaikane wong-wong sing lakoni kebaikan. Ora mek kebaikane tok sing tak bales gawe Allah, wa asarahum lan tinggalan-tinggalan. Mula kiai-kiai sing pun sedo ninggalne pesantren, ya Allah, mulyane. Ning kene rung enek yasinan, sampean ngerti yasinan, kok yasinan ki jek urip, sampean pun sedo, sampean koyo wong urip mergo yasinan iki dadi tinggalan sampean. Ibu anggota dewan, ayo panjenengan punya jabatan, sampean harus punya tinggalan tak derenge sedo. Pak Lurah, jenengan harus punya tinggalan. Lho nggih, karo ada lembaga pendidikan Bu PKB, sampean perjuangkan itu. Kok sampai gol, sampai duwe tinggalan Ibu Dewan. Tenan urip iki lek iso duwe tinggalan. Lah piye amrih duwe tinggalan? Ya sitok berjuang. Lek pengen duwe tinggalan Lah berjuang iki sampe ngiling sak mampune. Yu, Pak, sampe nek arep bangun masjid sakmono gak mampu. Ya wis mampumu semen 10 sak, titipno semen 10 sak. Kok masjid iki jek berdiri, iki dadi tinggalan sampean. Beh, kula lek kon nyumbang semen mboten mampu lho Pak Lukman. Lah mampu ngopo? Kula mampu masang botone mawon. Kula tak nukang mawon, gratis. Ya wis nukang. Wah, kula lek nukang mboten sah mampu Pak Lukman, nyumbang semen wong kula ki wong miskin, gek kula wong wedok. Lah mampumu apa yu? Anu mawon Pak Lukman. Anu janganan bumbune diterne nggen kula mawon, kula tak masakne tukang-tukang sing ning masjid. Ya masakno, pancen mampumu ngono kuwi kok. Dadi berjuang ki sak mam. Sampeyan mampu bangun TPQ, banguno. Wah, kula lek kon bangun TPQ mboten mampu Pak Lukman. Lah mampumu apa? Mulang TPQ. Ya wis wulangen TPQ kuwi. Ngono lho. Wah, kula mboten mampu Pak Lukman mulang TPQ. Lah napa to? Lah kula niki polisi yo. Lah terus mampune sampean apa to Pak polisi? Mampu kula nyangoni gaji guru-guru TPQ. Sampeyan gaji Pak polisi guru-guru TPQ. Lah pancen mampune ngono kuwi ya. Lho nggih. Kula niki iso kula mek ceramah. Ngaji. Ya wis ngene iki. Saiki bendina ngaji. Berjuangku ya lewat ngene iki, ndorong wong-wong. Wong-wong iso mujudne aku ya oleh bagiane. Pancen iso aku ngaji, ya wis omong. Tapi lek Pak Lurah ora mampu ngaji, aja ngaji bingung nih wong-wong. Pancen sampean ra iso ngaji, aku lek kon ngaji koyo Pak Lukman ya ora iso. Lah terus iso sampean apa to Pak Lurah? Iso aku ki nyangoni ngaji Pak Lukman. Ya wis angonono aku. Ayo berju ben duwe ting. Yes. Deal ya Bu. Wis awake dhewe bakal mati butuh ting. Lah nek tinggalan sitok sing istimewa. Jenenge anak. Kanjeng Nabi dawuh amalul walad amalul walid, kebaikane anak dadi kebaikane wong tuwek sing wis mati. Awake dhewe lek mampu bangun masjid, bangun, lek gak mampu iki lho ditinggalan istimewa. Anak sampean ngaji ngeten iki sing oleh ganjaran ora sampean tok ya wong tuwek sampean oleh ganjarane, mergo sampean tinggalane wong tuwek. Sampeyan iki lek salat, wong tuwek jenengan sing pun sedo oleh ganjarane salat mergo sampeyan iki tinggalane wong tuwek. Sampeyan ki lek sedekah, bapak ibumu sing ning alam kubur, kuwi oleh ganjaran sedekah mergo sampeyan tinggalane wong tuwek iki lho, anak iki istimewa yo an. Mulai hari ini ayo kita niat punya himmah yang tinggi, melahirkan anak-anak sing solih solih. Wah, anak iso lek mlebu swarga ora gelem dhewe kok. Lho, kita kitab Tafsir Ibnu Katsir diceritakne anak iki lek mlebu swarga lingak-linguk, dijawil karo malaikat. Nyapa lingak-linguk? Bapak ibu teng pundi? Delok anak iki. Mulai Imam Al-Ghazali cerita besok enten lare digiring mlebu swarga, teko lawange swarga kabeh mandek. Malaikat dawuh, "Udkhulul jannah, udkhulul jannah, mlebu swarga, mlebu swarga." Mboten, malaikat, mboten. Lah nyapa? Kula mboten bakal mlebu swarga kejaba kalih bapak ibu kula. Iki lho, aset anak. Malaikat langsung muni, "Ora iso aku ngejak bapak ibumu. Kowe dadi anak soleh, bapakmu ora soleh, ibumu ora solihah kok. Kowe dadi anak ahli ibadah, bapak ibumu ora patek ibadah kok. Kowe dadi anak jujur, bapak ibumu ora jujur. Kowe iki lho lek ngarit isine suket tok, bapakmu suket campur semangka. Ora iso. Kowe lek rewang jujur, ibumu lek rewang mulih mesti nyolong iwak kok." Sapa muni heeh iku? Ora iso. Akhirnya bocah-bocah matur, "Nggih malaikat, bapak ibu kula mboten sami kalih kula." Lha terus malaikat, "Kula iso dadi anak salih salihah niki buah perjuangan bapak ibu kula. Kula mboten iso dadi anak salih salihah tanpa lantaran bapak ibu kula. Kula di sekolah SD, SMP, SMA, kuliah nang pesantren, FI, Sanawiyah Aliyah, pesantren, TPQ, Madrasah Diniyah niku bapak ibu kula. Bapak ibu kula ki lek nyambut damel, golekne nafkah, budal peteng mulih peteng, malaikat. Bledek budal, udan budal, panas budal, adem budal. Bapak ibu kula lek nyambut gawe sirah digawe sikil, sikil digawe sirah." Malaikat terus muni, "Lek mlaku piye?" Lah iya, lek sikil. Pak Kapolsek kewekel. Wah, iki ora ya batin. Lah iya, lek mlaku piye? Pret, pret. Akhirnya malaikat ndak iso jawab, matur teng Gusti Allah, "Gusti, nyapa enten rombongan lari-lari saking Bayem Taman lho dipinarakne swarga lho kok mboten purun?" Lah nyapa? Nyuwun kalih bapak ibuke. Ya omongane lek bapak ibuke ora padha. Empun, Gusti. Lah apa alasane? Alasane mereka hebat karena kehebatan kedua orang. Oh, heeh, pancen bocah-bocah iki sing nglantarne sekolah biyen ya wong tuane. Wis omongane kon mlebu swarga pisan karo bapak ibuke. Akhirnya malaikat mandap, lari-lari takon, "Pripun malaikat?" "Beres, bro, beres." Akhirnya diceluki sitok-sitok, "Rene, rene." "Enten apa, malaikat?" "Piro nomor HP ini bapakmu piro? Lho sok ini kalau nek HP yo, lek nek HP piye lek goleki ning akhirat, wong sak alam donya kumpul kok. Sampeyan rasa kuwatir, sok iso petuk karo Mbah Yai Mustofa, Yai Khairuddin, petuk pokok di HP. Sok enek HP, piye lek enek?" Akhirnya dikeki karo anake. "Niki nomor HP ini bapak, niki nomor HP ini ibu." Langsung karo malaikat di WhatsApp, "Kang To, dinteni anak muni lawangi swarga iki lho." Kang To langsung bales, "Oke." Ibuke di WA, "Yutun, dinteni anakmu lawangi swarga iki lho." Yutun langsung bales, "Yes, tarik sis semongko." Akhirnya Kang To karo bojone langsung bales malaikat, "Nuwun sewu malaikat, tulung di shareloc." Akhirnya akhirat di shareloc. Lah kok digoleki nganan ngiri nganan ngiri nganan ngiri, lah kok di depan pintu surga mereka bertemu, akhirnya mereka berpelukan tangan. Akhirnya tangan tengene anak nyekel tangan tengene bapake, tangan kiwane nyekel tangan tengene bundane. Akhirnya ya juru bi abil jannah. Akhirnya kedua orang tua ditarik menuju swargane Allah. Niku lek anak-anak kula karo panjenengan solisa. Monggo kita ciptakan tinggalan. Lek iso bentuk fisik minimal, ayo kita kader anak-anak kula karo panjenengan menjadi anak-anak yang solih solihah. Wong mati siji butuh nomor loro. Wong mati iki butuh didongakne. Nah, iki wis bener iki. Iki kan dalam rangka haul dongakne ta. Awake dhewe iki sok bakal mati. Lah mati iki butuh didongakne. Mula sering to Kanjeng Nabi dawuh, "Khairukum khairukum li ahli." Orang yang terbaik di antara kamu adalah terbaik di tengah keluarga masing-masing. Pak, awake dhewe iki loman karo wong jaba, tapi pelit karo keluargane, kuwi elek. Ya tenan. Enek to bojo ki wuh lomane karo wong jaba, tapi karo sing wedok cethile. Enek napa mboten teng mriki? Wonge lungguh ngisor apa dhuwur? Wonge klambine ireng. Lha karo wong jaba pinter guyon, nek karo anak bojone ra pinter guyon iki. Apik apa elek? Sing diarani wong apik ki apik ning keluargane. Krana nyapa to Kanjeng Nabi merintahne awake dhewe kon apik karo keluarga. Aku tak takon yo, lek wis awake dhewe mati, sing gelem nylameti ki tanggane keluarga apa wong liya apa keluarga? Pak, kalau kita mati, sing gelem nylameti ki jane ya mek keluarga. Sing paling getol ndongakne ki ya mek keluarga. Sampeyan belani wong liya kaya walah lek wis mati lali karo awake dhewe. Awake dhewe iki butuh donga. Lah wong sing gelem dongakne ikhlas ki mek batih, mek keluarga. Mula apik-apik karo keluarga. Kadang enek wong lanang pelit karo sing wedok. Lho lek mati lho sing dongakne ki ya pangkat sing wedok, sing nylameti ya sing ngono kok aku ya gumun. Ora usah nemen-nemen belani wong liya, belani anak lho mergo lek wis mati sing panggah gelem nylameti ya tanggane lali, bolok pleke lali ya. Lah awake dhewe iki sok lek wis mati butuh donga. Mergo dawuhe Kanjeng Nabi, wong mati kuwi kaya kedelep ning tengah segara. Ngenteni dongane anak, dongane keluarga, dongane tangga, dongane kanca. Aku tak takon Bu, wong ki lek kedelep ning segara dikongkon milih ban karo Pajero, milih pundi? Ban iki kangge awake dhewe sepele, Pak. Tapi kangge wong sing kedelep ning segara itu jauh lebih mahal daripada dunia seisinya. Awake dhewe mati kae wong sing wis mati, kangge awake dhewe sederhana, tapi tidak bagi mereka yang di alam barzah. Lah ndongakne wong mati itu salah satu bentuk agar orang yang meninggal itu dilereni siksane. Mula Ibnul Qayyim dawuh wonten kitab namine Ar-Ruh, wa qad yanqati'u anhul azab bidu'ain aw shadaqatin aw istighfarin aw sabi hajjin aw qira'atin tasilu ilaih. Wong sing wis mati iki iso dilereni siksane nalikane ning donya didongakne utawa dijalukne ngapura utawa disedakahi, dislameti, utawa lek durung kaji amanahno kaji, utawa diwacakne ayat Quran, utawa zikir sing ganjarane dikirim ning ngene sing wis mati. Niku waqat yang qatiu iso dilereni siksane. Lah didongakne, disedakahi, dijalukne ngapura, diwacakne ayat Quran, diwacakne zikir, iki lek ning Bayem Taman jenenge tahli. Wis katakan tahlilan gak ada dalile. Mas, rekaman iki. Iki sing dawuh Ibnul Qayyim wonten kitabe jenenge Ar-Ruh. Ibnul Qayyim itu seorang ulama sing sering kali digegondelan karo wong Wahabi. Wong Wahabi iki sing gampang ngritik tahlilan iki lho. Wong Wahabi iki sing gak seneng karo ziarah kubur iki lho. Wong Wahabi iki sing gak seneng karo tawasul iki lho. Dadi ojo pisan-pisan wong Bayem Taman enek sing gak melu tahlilan. Sampeyan nek gak melu tahlilan berarti rela dengan keluarganya yang sudah meninggal. Krana ning tahlilan ki enek ndongakne. Ning kene tahlilan ning maem. Lho, bidu'ain au shadaqatin. Ning ini enek madyange. Tahlilan enek totakoe. Wong tahlilan ya Allahumma ighfir lahu didongakne. Wong tahlilan maca Quran. Wong tahlilan ya maca zikir. Iki cara Ibnul Qayyim dawuhe wonten kitab lek mboten salah halaman 93 itu bisa menghentikan siksa. Lho mula sampean hari ini nahlil wong iki betul. Mereka adalah orang yang memperjuangkan tanah Bayem Taman. Tenan sampean tahlil. Mula masyarakat mriki lek tahlilan tolong ini dicandak terus nih. Niki lho, tokoh-tokoh ini terus dicandak terus. Lek perlu mulai kepala desa pertama sampai hari ini jenengan candak. Wong urip iki ya butuh dipatekai Pak Lurah. Ku Pak Lurah batin, nah urung mati kok ditandai. Lha ngoten, Islam menghargai pemimpin ya. Mula pemimpin nek Islam lek perlu Pak Prabowo sak mengisor sampean tahlili. Lho nggih. Lho nggih, pemimpine awake dhewe. Lah awake dhewe iso nek maido tok ora tau ndongakne ya lucu to. Dongakne, ya Allah, muga-muga Pak Prabowo dados pemimpin sing amanah, nek saged BBM mudhun malih. Lho ngono lho didongakne. Jadi tahlil itu hebat. Mula ada orang yang mengatakan tahlil gak ada. Oh, tahlil niku ibadah sunnah lho, Pak. Item per item ya nek dalile lho. Maca Qur'ane enten dalile napa mboten? Zikir ki nek dalile apa ora? Maca la ilaha illallah ki diperintahne napa ora? Tidak ada item per item saka tahlil gak ada dalilnya, gak enek, Pak. Kalau orang-orang mengatakan itu tidak ada dalilnya, lho. Sampai enten kitab diceritakne, kitabnya malih namanya An-Nawadir nih. Kitab An-Nawadir niku Mbah Topa kathah nyeritakne cerita-cerita. Teng kitab niku diceritakne enten mbok rondo niku wedok. Ora lek kumuni bener ya, Bu ya. Enek rondo wedok niku ora duwe bojo. Duwe anak yatim umur 6 tahun, anake karo ibuke cara sakniki gampange diterne nang TPQ. Teko TPQ diwulang pertama kali karo gurune kon ngunekne kalimah Bismillahirrahmanirrahim. Si bocah ki nerokne. Bismillahirrahmanirrahim. Roh bocah yatim umur 6 tahun ngunekne kalimah Bismillahirrahmanirrahim. Allah langsung nimbali malaikat Jibril. Jibril, dalem Gusti, mara ning alam barzah. Enten apa, Gusti? Omongno malaikat sing tukang nyiksa wong ning alam kubur kon leren nek nyiksa bapake bocah sing ngunekne kalimah Bismillahirrahmanirrahim. Lha enten apa, Gusti? Cara kula terjemahne bebas. Dawe Allah, aku gak penak dadi pangeran. Lek enek bapak duwe anak, lah kok anake ngarani aku, lek aku ki Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Anake iki lho ngarani aku, lek aku ki Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Bismillahirrahmanirrahim niku artine dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha. Lho anake ngarani aku Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Apa penak lek aku arep nyiksa bapak ini alam barzah? Subhanallah. Padha karo Pak Lurah Bayem Taman iki wis kondang. Awakmu lek golek utangan ngene Pak Lurah, mesti diwehi. Pak Lurah iki Pak Lurah iki kadung kondang lek diutangi penakan. Lha ngono iki lek enek wargane utang arep ra nguwehi, penak ora Pak Lurah? Ora penak, mergo kadung kondang lek diutangi. Allah kadung diarani Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Apa penak arep nyiksa bapake? Padha karo awakmu ngundang ngaji Pak Lukman wis kondang ra gelem disangoni. Wes sak Jawa Timur apal, kowe lek ngundang wong kae ora kira gelem disangoni. Lah wis kondang kadung gak gelem disangoni. Lah lek kula ngaji disangoni kan ra penak. Mergo kadung kondang lek disangoni ora gel. Ya untunge aku kok gelem. Panjenengan bisa membayangkan enek anak ngonekne kalimah Bismillahirrahmanirrahim niku di ngapura dosane ning alam barzah. Gek wong Bayem Taman ora enek sing kirim bismillah urung tau. Enek khususon khosoh bapak ibuku Bismillahirrahmanirrahim. Enek napa mboten? Minimal suratul Fatihah enek bismillah. Khususon khosoh bapak ibu Al-Fatihah. Duh. Apa meneh Fatihah, apa meneh tahlil. Wis wong mati iki butuh didongakne yu. Mula jangan berhenti mendoakan orang yang sudah meninggal. Syukur lek niki nenek kirim arwah. Enten apa mboten kirim arwah? Enten Mbah Tofa nggih. Biasa Ramadan tahlilan terus kirim arwah. Kirim arwah niki ya nek dalile lho, Pak. Ya kitab Ibnu Qayyim niku. Ada seorang anak niku gak tau nyelameti wong tuane. Satu malam mimpi petuk bapake. Jadi Ibnu Qayyim ki ya duwe cerita mimpi. Mimpi petuk bapake. Ngeten lho yu. Wong mati ki rena loro. Siji mati nyawane dijabut gak dibalikne, jenenge mati bablas. Nyawane dijabut, bablas gak dibalikne. Nomor loro nek wong mati, tapi nyawane dibalikne, jenenge turu. Wong turu ki mati. Mula dongane tangi turu deloken. Alhamdulillahilladzi ahyana. Ba'dama amatana wa ilaihin. Alhamdulillah, Gusti, jenengan nguripi kula malih sakwise jenengan mateni kula. Jadi wong turu ki mati. Mulai nek dawuh annaumu akhul maut. Turu ki dulur lanange mati. Dadi wong turu ki mati. Mula lek enek ibu-ibu ngrungokne pengajian kok turu, berarti wonge. Bu, tulung lek sandingmu turu ndang bengok sing buanter, iki diterusne apa dinepne? Mergo wonge lek sandingmu teklak tekluk, tulung ndang wacakno surat. Jadi dawuh ulama wong turu ki mati. Mula ketika jenengan tidur berarti jenengan sedo. Kok ketika jenengan sedo mimpi petuk wong sing wis mati, berarti sampean ketemu di alam kematian, Pak. Sampean sare kuwi mati, terus petuk karo wong sing wis mati, berarti wong mati ketemu wong mati. Ngono lho. Mula karo Ibnul Qayyim digedalil. Enek bocah mimpi petuk bapake, bapake muni ngene, "Le, kowe iki dadi anak aja pelit-pelit to. Kowe iki lek maem, lek lawuhmu gerih apa pindang, lek enek kucing nang sandingmu, gak ketang ndase apa buntute, sedekahno nang kucinge. Niatono kangge bapak, kuwi cilik kangge awakmu, tapi gedhe kangge bapak nang alam barzah. Ban kuwi cilik kanggene awake dhewe, tapi gedhe kangge wong sing kedelep di tengah lautan." Jenengan iso bayangne. Sedekah ndas gerih, buntut gerih, ndas pindang, buntut pindang. Duncale nang kucing, Gusti niki ganjarane kangge bapak ibu. Gedhe ditampa nang alam barzah. Ki wong bayem taman urung tau enek slametan bleh gerih, urung tau enek. Enek apa ora? Lho, kaya ngene iki lho, slametan diarani bid'ah iki lho, ya wis to, Pak. Wong ndas gerih buntut gerih iki lho, dawuh Ibnul Qayyim teko ning kono. Gek wong ngene iki lek slametan minimal beleh endok. Hei. Malah saiki ngetren teng Blitar lek slametan pupu tok. Mudu kok beleh pitik pira? Aja slametan beleh ceker mesakne sing dikirimi. Lho, apa meneh jenengan kirim duwite 10.000 dilebokne amplop, arwahe ditulis 96. Bih, malaikat iki lek ngedum piye iki? Tapi didumokne gerih ora ya dadi, heeh, tapi lek didum wong 96 ora mek didilati tok. Duwite 30.000, arwahe 10 niku cilik kanggo awake dhewe, gedhe kangge wong ning alam kubur. Ayo sing sregep sedekah, sing pahalane dikirimne ngene sing wis wis wong mati butuh tinggalan. Nomor loro, wong mati butuh do. Terakhir. Ki jek ngomongne wong mati tok lho, yu. Urung ngomongne prestasi, urung ngomongne jek akeh. Nggih wis jam 12 sih. Oh, jam 11. Ya jatah kula niku wong ngaji kok ya malam Jumat wage. Ki kula rutinan pengajian bakda salat subuh niku bar salat subuh Jumat wage. Hingga lek sampe ndak nutut iso prei ning omah niku. Wah, diprekne ra apa-apa. Kene iki lek diprekne biyuh. Wis piye lek kene diprekne? Lek kono prei ndak masalah. Nek kene ya nyak-nyak prei. Ngene iki guyon YouTuber kok unggahne terus arek sing kowe iki ayo kok omong ngene iki guyon. Nomor telu, wong lek wis mati butuh tinggalan, butuh didongakne, iki sing paling penting, butuh amal kebaikan. Butuh ibadah. Bu, kabeh bakal mati. Kula tak takon. Teng donya niku tuku sego pecel ngangge duit apa ngangge ibadah? Teng mriki tuku sego pecel ngangge duit apa ngangge salat? Tuku sepeda motor teng mriki ngangge duit apa ngangge poso Ramadan? Yo, ning donya iki duit sing payu, ibadah ra payu. Mula wong Magetan karo wong Blitar padha, ning donya ki repot golek duit apa repot ibadah? Golek duit, mergo sing payu kuwi duit. Sampai Pak Lukman teko Blitar ini ki jane kan sing digoleki kan mek. Hei. Jadi awake dhewe ki ning donya ngibadah ra payu, sing payu duit. Mula manusa ki ning donya wis tara-tara repot golek duit. Krana pancen ning donya ki sing payu duit. Tapi yu iling-ilingen, sok lek wis mati duit ki tibakne ra payu. Sing payu ibadah. Jenengan ning alam kubur peteng dedet, ning donya duwe duit triliunan, dikek tuku dop 2,5 wat ndak payu ning alam kubur. Lah tibane ning alam kubur iki sing iso madangi jenengan nek pun sedo jenenge jamaah kuwi. Lho lek ngono, lek wis mati sing payu jamaah, duit ora. Ning donya jamaah gak payu, sing payu diwalik karo Allah. Regane omah ning swarga niku melu pengajian iki. Sampeyan duwe dhuwit triliunan ora iso tuku omah ning swarga. Jeneng Nabi dawuh, ndi enek wong teko nang majelis pengajian krana Allah, banallahu baitan fil jannah miyakutin hamra lahu arbauna baban. Sapa wong gelem hadir nang majelis pengajian, karo Allah dibangunne omah nang swarga saka yakut merah sing duweni lawang 40. Regane omah ki duduk duit tapi swarga ki regane kaji mabrur, al haji al mabrur laisa lahu jaza ilal jannah. Wong sing kaji mabrur ijole swarga. Swarga ki regane kaji mabrur, duit ndak payu. Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabih. Baca Quran, Quran akan menjadi penolong musuh ning akhirat. Duwike triliunan gak iso nulungi nang dina kiamat. Sing iso nulungi bacaan Al-Qur'an. Lho lek ngono ning donya sing payu duit, lek wis mati sing payu ibadah. Mula awake dhewe lek mati butuh sing nomor 3 jenenge ibadah. Lah awake dhewe iki ning donya iki repot golek duit. Buktine ketika kula karo panjenengan lahir, bayi lahir iki tangane gegem apa began? Bayi lahir iki tangane gegem apa began? Kawit cilik pancen kita itu sudah punya cita-cita, Pak Camat, Pak Lurah, dunia itu harus berada di genggamanku. Manusa ki saking senenge karo donya, lahir ki wis gegem iki lho, karepe apa? Senengane manusa ki lek wis urip ning donya gegem, lumpuk-lumpuk. Nglumpukne omah, nglumpukne motor, nglumpukne sawah, nglumpukne klambi, nglumpukne gelang, nglumpukne jilbab. Sampeyan delok ning donya ki senengane lak lumpuk-lumpuk ta. Ora sing ngomong, ora sing ngrungokne, sami ugi sami mawon, silit babi dientuk. Manusa ki kawit bayi wis duwe cita-cita, dunia harus berada di genggamanku. Pengumuman, aku tak takon, nek wis mati tangane begar apa gegem? Wong mati ki tangane gegem apa begar? Wong mati ki tangane begar. Kok enek wong mati tangane gegem? Wis jelas mantan petinju, Pak. Wong mati ki tibane tangane begar, maknane piye? Kecelek. Tibane sing kok gegem biar diculne. Omahmu biar. Mobilmu loh jeblok pret pret. Sawahmu, tokomu, tidak ada satupun yang dibawa. Bojomu. Mula Kanjeng Nabi tak guwak pisan ning ngene marang. Iya yo kowereng. Lha mula Kanjeng Nabi dawuh awake dhewe iki lek mati dikubur ditutne perkara telu. Siji keluargane, loro bandane, telu ngamale. Isnani yarji'ani. Lah kok sing loro ki balik. Mobile balik. Lha wong Ning kuburan ke mobilnya melu dikubur apa balik? Montore balik, klosone balik, payunge, bojone, padahal janji hidup semati sampe. Sing lanang dikubur piye, Mbak? Melu piye? Nak ngiri. Keluargane balik, bondone balik, dawuh Kanjeng Nabi sing panggah setia mendampingi sitok. Apa amal ibadah? Jamaah sing panggah melu, sedekah sing panggah melu, ngajine sing panggah melu, deres Qur'ane, posone, tahajudane, duhane. Lho lek ngono awake dhewe iki ning donya kuwi ayo mempersiapkan sing arep digawa. Lah awake dhewe iki ning donya repot karo sing arep ditinggal, gak tau repot karo sing arep sing kudu dipik-pik omah sing arep ditinggal apa sing arep dinggeni? Sing dipik-pik omah sing arep ditinggal apa sing arep dinggeni? Iki piye iki? Sing dipik-pik omah sing arep ditinggal apa sing arep dinggeni? Kalau omah kae kesuk ditinggal ya. Kae kesuk ditinggal ya. Lek ngono sing dipik-pik sing arep ditinggal apa sing arep dinggeni ning alam kubur? Sing dipik-pik sing arep dinggeni, wong arep ditinggal. Donya ki kontrakan lho, omah kontrakan kok bangun tingkat to. Ning donya ki kaya urip ning kontrakan, satu saat akan kita tinggal. Lha iki omahe sapa yo ngontrak? Lha kok mbok tingkat? Ning donya kaya ning rumah dinas, Pak Polisi, jenengan oleh ngenggeni rumah dinas ki lek jek dinas. Lek wis ora dinas entuk surat SK, surat kematian. Gelem gak gelem kudu pin. Pak Polisi, ketika kita dinas, sing dipik-pik omah sing arep dinggeni bar dinas kuwi lho. Loh, omah sampean ning donya apik, monggo. Berarti sampean sedo ninggalne barang apik, anak-anak sampean gak repot gawe omah, dadi sedekah jenengan. Tapi aja lali omah sing arep dinggeni apik ning alamku. Mula Sayyidina Ali nate bu ning kuburan bengok ngeten. Wahai penghuni kuburan, gak pengen roh ceritane keluargamu ning Bayem Taman. Tak ceritani yo, sawahmu entek didoli karo anak-anakmu, tokomu entek, mobilmu tak ceritani, anakmu ket saiki gak akor, royokan tinggalamu sing kok belani sampai ra salat ra Jumatan saiki dadi geger. Jabatanmu urung 7 dinane digentekni kancamu, tak ceritani kowe. Bojomu sing janji sehidup semati urung pendak pisan dirabi Kiai Lukman Blitar. Cara wong ning alam kubur dawuh Sayyidina Ali iso jawab langsung muni nggih Sayyidina Ali, tibane sing tak kula beto ibadahku. Ayo Bu, mumpung durung mati, ayo kita mempersiapkan bekal. Wong ki lek wis mati butuhe amal ibadah. Lah mula sampean kudu clear, ngibadahi kanggo sangu mati. Mula ngibadah aja kok gathukne karo donya. Paham? Sampeyan rasa kaget nek ning Bayem Taman enek wong sregep ibadah panggah melarat. Sing ora tau ngibadah malah sugih. Pancen ngibadah ora kangge sugih, ngibadah kangge sangu mati. Sampeyan rasa kaget nek wong Bayem Taman jamaah ora tau pedhot. Lho ngono ki malah melarat ra barbar. Sing ora tau jamaah malah sugih. Lah rumasamu jamaah kangge sugih, jamaah kangge sangu mati. Ora sak kaget ning Bayem Taman enek wong sregep salat duha, nandur pari kancane oleh sak ton, sregep salat duha malah oleh sak sak. Lah rumasamu salat duha dike panen. Salat duha iki sangu. Niki lek gak tak aturne sampean salah paham. Duwe bojo sregep jamaah melarat, omah sebelah ra tau jamaah selingkuh tok sugih. Akhir bojomu kok omongi, walah ya sregep jamaah oleh ngopo? Omah sebelah ki ora tau jamaah selingkuh tok sugih. Lah aku kudu piye to, Bu? Mulai sesuk leren olehmu jamaah yo ya, selingkuh wae. Kita itu kadang lelah dengan ibadah, Pak. Karena ibadah kok gathukne donya, ibadah uduk kangge donya, ibadah kangge sangu lek wis mati. Mula sampeyan tingali wong sing sugih-sugih ning Indonesia, sing diarani singa apa pokoke jenenge, 9 macan apa pokoke. Sembilan naga. Niku ya wong sing nak nyalat tak. Lha kan ning kutha Magetan sing nak nyalat nak nungging-nungging ta. Sampeyan kan kerep iri, aku sregep calat kok kere. Lah rumangsamu calat kangge tuke. Kita itu kadang mikir, ora jenenge nek bocah penggane mabuk kok malah ora tau lara to. Lah kene iki sing bendina jamaah ki lara ki ora barbar. Lah rumangsamu jamaah kangge waras. Yo, mula nek dingin ibadah ki ning donya ndak oleh apa-apa. Ora lho, sampean seprono sepire sregep salate olehmu apa? Ayem heleh tanggomu ora salat yo ayem kok. Malah sing sregep salat darah tinggi yo ora mudhun-mudhun kok. Sing ora tau salat malah tensine normal. Mula kadang kemeng karo salate. Ya apa ora? Iki tak critani kowe ben gak kendho lek mung ibadah. Soale sok bakal mati. Enek to ora tau salat malah tensine normal. Kuwi lho sing sregep salat iki yutun iki. Mari darah tinggi, darah rendah, asam lambung, asam urat. Wis deres Quran sregep, sedekah sregep, yuh lara ki ra mari-mari. Lha pancen nek dingin ibadah iki gak oleh apa-apa. Mula gak kabeh wong Bayem Taman gelem salat, mergo salat iki ndak oleh apa-apa. Ning donya lho ndak salat ya ora apa-apa. Ora kabeh poso Ramadan. Poso ki oleh apa lak luwe ta? Mula gak kabeh wong Bayem Taman Ramadan gelem poso, mergo poso ndak oleh apa-apa malah ora poso ya ora apa-apa. Lho pancen utek donya ngono kuwi. Kadang-kadang dingin ibadah ki rugi. Kaya-kaya lho. Ora sing wis munggah kaji, kaji oleh apa, Pak? Lek kupluk putih ning Magetan akeh. Mula gak kabeh wong sugih gelem kaji. Lah nyapa lah kaji ngetokne dhuwit ta? Mulih kaji ya ndak oleh apa-apa. Heh? Enek kaji ki jenenge reguler, kaji ki jenenge apa? Kaji apa sing larang dhewe niku? Furodak niku. Niku 750 juta lho, Pak Lurah, wong sitok. Heh? Lho lek wong ora iman karo akhirat, lah aku sok bakal mati. Emoh ngetokne dhuwit 750 juta. Lah nyapa wong Magetan gelem kaji furodak 750 juta? Mergo dhek sadar aku mati. Lah sanguku mati ki termasuk kaji kuwi lho. Mergo aku ki lek sugih ora kaji, kon milih matiku ki mati Nasrani apa Yahudi, kaya ngene iki lho, Bu. Mula wong ki lek gak eling mati, gak eling akhirat, emoh ibadah. Mergo ibadah ki kanggene nang akhirat sing hakiki. 750 juta dinyangi kok wong sitok ning Mekah Madinah mek 18 dina. Winginane adik kula sak keluarga budal kaji furodak. Wong sitok 750 juta. Adik kula ki jenenge Raffi Ahmad. Wis ora percaya neh. Heh? Enek kaji jenenge plus 350 juta antri 5 tahun. Enek kaji jenenge apa ki reguler niku 6 apa pira 60 juta antri 30 tahun. Duh, nyapa wong Magetan gelem antri 30 tahun iki lho, mergo aku sok bakal mati iki lho. Heh, enek kaji jenenge amanah kuwi murah 10 juta langsung budal ning syarate mati sik. Lho kaji ki larang, Pak, tapi wong Magetan lilo karena ada iman di dadanya. Aku sok mati lah, aku mati ki butuh amal. Salah satu amal jenenge kaji. Iki lho yo. Heh, arep kaji wong sak Bayem Taman diundang jere Walimatus Safar pira ragate. Mulih kaji terope seminggu ndak dibongkar. Bendina nek wong ziarah njaluk donga kabeh ngingoni karo rawon pira ragate. Atik wong Bayem Taman ning gregetne ziarah kaji sak elep isine wong 21 sing gawa gula mek sitok. Lha kenapa ini dilakoni krana sadar bakale lah wong mati butuh sangu jenenge ibadah. Mula clear ngibadah ora kangge saiki, ngibadah kangge sok. Sok lek wis mah mula ngibadah ora kangge saiki tapi kangge sok. Sok. Mula awak budal jamaah yuk sregep jamaah olehmu apa? Jawaban sok. Kowe sregep maca Quran olehmu apa yu? Sok. Kowe sregep pengajian olehmu apa yu? Kowe sregep sedekah olehmu apa yu? Pak Lukman mau pengajiannya judulnya apa yu? Iki cocok karo dawuh Kanjeng Nabi, ad-dunya darul amal wal akhiratu darul jaza. Akhirat panggenane ngamal, donya ki panggenane ngamal, akhirat panggenane piwales. Dadi awake dhewe ning donya kon ibadah lek males lek wis mati. Oi, sok. So. Lek mulih wiritane kuwi ya yo. So. So. Nggih, donya panggenan nandur, akhirat panggenan panen. Donya panggonan bayar arisan, akhirat panggenan oleh arisan. Sampe nek nandur pari karo panen pari seneng ndi? Seneng nandur pari apa panen pari? Lho, panen mati. Mereka semua hari ini panen. Iki lho. Iki saiki panen wis ora salat iki. Panen salat. Iki wis ora sedekah, panen Mula al mautu tatimun nikmah, kematian itu nikmat yang sempurna. Wong elek mati justru oleh nikmat mergo panen, mergo oleh arisan. Yo mati. Mula ibadah ora kangge saiki, tapi kangge ora lo bayi ning kandungan kok diparingi sikil apa ning kandungan kon playon. Kok diparingi lisan apa kon nyanyi, kuping apa kon ngrungokne? Jalan depan kon pipis, jalan belakang kon ngek. Bayi iki protes. Damel napa Kanjeng Nabi? Damel napa malaikat kula kok diparingi sikil? Yon, apa kon bal-balan? Diparingi lisan apa kon nyanyi? Jalan depan apa kon pipis kon ngek? Kula mboten butuh malaikat. Lah apa? Butuh kula setunggal plasenta. Bayi iki baru sadar pentingnya lisan. Lek wis bayi iki pindah nang alam donya. Ning kandungan gak paham kangge apa aku kei lisan, kangge nesuk. Bayi iki ning sikil gak kanggo, kanggone lek wis ning ndo. Mula bayi iki ning kandungan gak disikil gak masalah, baru bermasalah wis pindah ning alam donya. Lho, kae kok disikil, aku kok ora. Bayi ning kandungan gak duwe mripat gak masalah, tapi lek pindah nang donya, lho, kae kok duwe mripat, aku kok ora. Wong bayeman ning donya gak salat gak masalah. Ning donya Ramadan ra poso gak masalah. Sampeyan baru menemukan masalah wis pindah nang alam kubur. Lho, kae kok di salat, aku kok oh ya. Kae kok duwe khol, aku kok oh ya. Kae kok di sedekah, aku kok oh ya. Kae kok diterus Quran, aku kok ora kok oh ya. Ulang ibadah kangge wis genah yu ya. Mula lek enek wong bayeman ning donya ora ibadah, persis bayi lahir dalam keadaan cacat. Cacat ning donya ora salat gak masalah, ning kandungan gak disikil gak masalah. Nah, mula awake dhewe ning donya ki butuh ibadah, ibadah ki kangge sangu lek wis mati. Lho, lek ngono balik neh wong mati butuh telu, siji tinggalan, loro didongakne, nomor telu butuh ibadah. Pun para bapak ibu, iki juk urung ngomongne prestasi. Urip iki sing penting prestasi. Lho nggih, urip iki sing penting prestasi. Umur dawa karo umur cendhek iki gak penting, sing penting mergo akeh wong umure dawa prestasine cendhek, akeh wong umure cendhek tapi prestasine lho. Sing terakhir lek ngomongne khol berarti wau ngomongne apa? Ndongakne wong mati wis katut. Pun para hadirin niki ingkang saged kula aturne, jane cek enek niku wau sitok lho prestasi. Nek diterangne gak cukup sak jam. Ki apik, apik iki timbang sing mau. Tapi wis bengi kok. Apik iki. Tenang.